dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh wes. Ramopo ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik ta. Anu, iso gak? Gak iso ya wes. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wah, iya. Jantra koyo gliki. Sinawung resmining kidung. Kowe sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Iki saka kersane Sohibul Hajat ya pepundhenku Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem ya ngersake Mbak Rinvi supaya ikut andil dalam memeriahkan pagelaran wayang pada malam hari ini. Ngono ya Mak. Suwe ora kepethuk. Bot-bote ya kuwi nyumbutke karo pahargyane. Ya kuwi Mbak Yayu Rimba Mekarsari kelawan Mas Kopda Imam Ibnu Faiz keluarga TNI, keluarga tentara kabeh ana iki. Ngono. Luar biasa. Heeh. Mbak Rinvi diaturi jumeneng no. Ngono. Karben salam-salam dhisik. Ya kuwi kunjuk para warga masyarakat ing Laladan Tampang Sumrambae ya kuwi sak wilangan ya kang sarta para-para penggemar sutresna budaya kang memonitor lumantar live streaming ya kuwi Asta Brata Media ngono maka Mbak Rinvi kula aturi jumeneng saking Palenggan Sepotica ya dados celot hey biasa. Waduh, lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki Mas Deni ya. Wes sampun nggih Miki. Sampun, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat Lho monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Lho ya no, biar afdol. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe radana? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Asta Brata cah Senterewe sedaya.
Oh, ta, Mas? Lho, dengan pripun niki wah jan Oh, nyenterewe. Masya Allah. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Nah. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara senderewe ngaten, Mbak? Ya, senterewe, kepangan, Kediri juga. Oh, tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat Jaranannya beda, gagrak. Betul. Nek senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Oh iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh. Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Nyanyi kula nggih ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok- mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan bareng lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar Iki biasa. sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak, lelen. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Banget. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gamblang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh nggih. Sesepuh asep Oh, iki bapak. Nggih. Sampeyan kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Oh, iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang, Dusun Tampang, Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak Sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kalih Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku Lemah. Lemah. Sa. Wah. sawah. Karo sapi perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saik daren. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh, Jadi Mas. banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sak pot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng dalu fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Boten, kula Oh, niku boten. napa kula niku namung Mbak, namanya Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning njogur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Buka jare sing penabuh kula niku napa to basa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta?
Boy mangono. Itu artinya anu terima kasih. Terima kasih. Wis. Lah, itu- Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni Tekone hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Oke. Disapa ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng Dalu untuk Kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelekan ya. Bermelekan. kita ya. Bermelekan. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggone awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata. Suka. Jajal Mbak, anu mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan Ya. bengok Asta Brata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Biasanya kan bar poso ki wis maeme wis normal. Betul. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa. Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata. Suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Asta Brata. Suka. Apik. Semangat iki, semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Asta Brata. Suka. Oh iki kalem, Mas. Iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus Alus. lembah lembut kaya aku ngono ya, Mas. Betul. Jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kulo to? Nggih. Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya Asta Brata. Suka. Oh iki rada anu, Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Mak greng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho, Mas. Semangate wong arep Oh. rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5, Mas. Oh iya. Heeh. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Asta Brata. Suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soalnya alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu anu menyesuaikan tema. Heeh. Oh, Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Ya iki ya bu guru iki. Iki Bu Guru. Bu guru semua. Niku nggih pojokan nggih bu guru. Bu Guru, Mas. Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Ayo. Asta Brata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan, Mas. Bu guru tenan. Heeh. Lah- Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho, Mas. Heeh. Lah nek wong piket, Oh, guru piket. piket iki Heeh. wis cocok. Lah iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Nggih. Wong- Terus terakhir Asta Brata. Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. 10. Aku wis dosa renek. kualat. Kualat ora 10. Oh, tas minal aizin wal Wah, faizin. itu ndak, Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Lho ya saru no. Wong mboten bareng Masa nggih. dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku Kan iki. dalang Gen Z, Mas. Kudu. Iya. Iya.
anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, endi ya mau ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak, Pripun? niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne pasangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti Mas, sepotono to, Mas. Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kenalan Kepareng dong, Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa Mas? Siapa Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, Sinten rungokne. nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. piye? Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Wah. Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah, layakno encus ngono kae Mang. Oh, ben penak celokane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki usan. Oh iya. Lek engko mbuh. Repekane wis apa apal? Mek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Mas? Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak delok gak apa ya. Ya apa-apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno saramu. Anu ndak lirik ya. Gua. Ndak iki. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Cikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Jangan rumangsaku. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono. Akarono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh wes. Ora apa-apa, ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik to. Anu, iso gak? Gak iso ya wes. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wah, iya. Jantra kaya guliki. Sinawung resmining kidung.
Kowe sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram bae sikilku. Ngene ben nak ngendoki to. Sinuba Sinukarta Mreh ketarta pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis kok, Mas. Oh, nggih. Lintang-lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha kula. Wong Banyuwangi iki. Banyuwangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya takir pelundang iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun guys, sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya ora apa-apa. Oke. Terima kasih ya Mas Njus. Ya, ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua. Heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sidan pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan remawas kula. Ngobar jenenganku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk Iya. jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Cakupon. Heeh. Kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedruk nih, Cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey.
Yo. Heeh. Lho. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Heeh. Wah iki, heeh, yo menggoyang tampang. Ayo, apa ya? Wah. Bisa sempel. Tepuk tangannya para penonton. Wah iya. Dasa sing ibot tadi. Oh, wis kesel. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa leren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo. Gimana? Saya masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, bebas. Ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana?
Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Sing ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh, Masya Mbak Allah. Linvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli iki. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Lah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Iya, ya, wilo. Lek sang